Ada sira dewaci temanggu yani dan murdo banget. Iya. Cukup. Aku ngerasa ke yang ngono. Iya. Ayo bareng-bareng. Dan yang wetan, dan yang kidul, dan yang kulon, dan yang aku jaluk rawuhmu. Jaluk sabiyantumu musatani. Molone sing nang kakang siro-siro ngundang aku. Kowe saka ndi? Aku saka tlatah kidul. Iku sapa jenenge? Aku Ratu Sekarwisa. Ngene. Mula aku karo adikku Prana kroyo-royo kowe tak aturi rene. Ya mung tak kon bantu. Aku lagi kena patuban kakangku Joyo digawe difitnah karo ustate Kipri. Mula sejatine sapa ta sing gawe kuwi? Leng gawe kuwi iblis jahat, setan jahat. Anjur manggone karo misale kuwi bisa ora yen tak jaluk melu ngewangi
mageri supaya kakang yo bisa mari. Abot, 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 abot rasane nglawan kuwi. Nanging tetep kudu bisa. Yo, aku kroyo-royo ngrawuh kowe. Ora sithik ragati. Mula tak jaluk, kowe kudu mbantu. Kudu mbantu. Mulane dicoba yo bareng-bareng. Tak bantu. Tak coba. Tak coba. Ayo. Ha ha ha.